Dino iki aku masak oseng kacang panjang. Bumbune dioseng nganti wangi. Mari ngono cukurno kacang panjang karo tempe. Diaduk-aduk nganti wangi, terus tak kai banyu. Gak lali uyah moto karo penyedap. Tak kai saori sak titik, terus tak jeguri urang. Dimasak nganti bumbune meresep. Mari ngono tak kai kecap titik. Mohon dukungan like dan subscribe-nya ya lho. Dimaem karo sego anget tambah kerupuk wis ngono wae.